Selamat sore. Jare. Delok dene iki senengane iki godoli sapu. Delok ya engko lek diborani. Lek diborani. Oh, pu. Oh, delok. Nek nyapu piye? Nek nyapu iki sing resik. Bojone mundak brewoken. Nek iki nyapu resik bojone mbok nendi? Urung-urung. Relakanlah saja ini. Kan ku simpan. Aduh, susah iki kenanku kenapa, Mang? Tak injek ya. Im. Ojo nangis, Mbak. Ya Allah, Mbak. Ngono ki matamu sebab, Mbak. Ya Allah. Ya Allah, imute kok ngene kok isa. Yang menyelamatkan wanita itu adalah pendidikan karir. Ojo nangis, Mbak. Ih, tangan Muntah di gunung. tanganku ini penuh daging. Tapi kudu sarjana. Amin ya Allah, amin ya Allah, amin ya Allah. Delok ngene iki. Ya Allah, aku piye ya Allah. 2 kali ditolak. Tapi kan berbeda-beda sing menolak ya. Kuwi padahal kono sing Nyedaki kono sing kayak relakanlah saja ini, kan ku simpan kisah ini. Layak deh bengi kaya turune kaya Kapan mau apa, Kin? Ini apa pempesmu? Pempes blengse. Iseng gin. Iseng beragin. Kamu pop. Bilang iseng. Ngek. Mm-mm. Iki sing duki mau bagian ngarep iki. Terus wis. Pempes larang saiki. Ya, jangan ke jalan raya. Hari ini Kinara kesini. Nya. Delok aja kayak delok. Rasa memang be mlebu warung. Sus ngono. Apa Astaga. juga ngelama. Nggak boleh. Sini, itu nanti nyetrum kamu. Tumbas. Ojo susus. Tumbas. Tumbas. Mbah sus. Mbah. Mbah kudu digunakno aja mak sus tok. Iki dalan raya, Dek. Mbah tumbas. Ini ki ape tembus kono kuwi lho. Lho. Wala ya. Ojo dicekeli ngono. Jadi ini enggak mau lho. Wes. Sekali ngono wis ilang. Iya jane. Iki ki nek gak dicekeli ilang, nek dicekeli jiret-jiret. Ayo. Halo. Hei, burungnya mana, Sana itu dah. Itu loh burung. Beda itu sama ayam. Kejar. Iyalah. Oh, itu namanya burung. Bisa miber, bisa terbang. Iya, itu namanya ayam. Ayam nggak bisa terbang. Itu loh. Kejar. Kejar kok malah. Gak boleh. No, kamu. Itu kotor. Gak makanan. Ini gak makanan, gak boleh. Dirapiin lagi, jelek. Terus guys, ini bermain. Gak le, baik hati. Paling ya ditotol. Dadah. Ora tak wet lagi siji lho. Jadi wet lah nya. Tuh. Tak pek ya. Tak pek. Emak. Kowe apa kemplokon?
Ini kameranya mau tutupi ya. Lah, halo guys. Halo guys. Selalu menemani proses itu. Dia nangis bareng Repa. Aku mau sampai tau gak nangis loh yo. Kok yo Repa kok marahi. Aku gak nangis doket mang. Kamu yang ini banget ya aku ambil apapun, dalam keadaan apapun kamu balik sama aku. Aku bener-bener aku bisa Repa. Makasih aku bisa balik sama aku. Gak boleh nangis. Aku mau siji. Utama awak dhisik. Langge utama wong liya. Bener awak dhisik. Gak usah buru-buru nggo bener wong liya. Awak kuwi nomor siji. Wong liya kuwi nomor loro. Sing bakal nulungi apapun sing terjadi di hidupanmu kuwi awakmu dhewe, Mbak, ora wong liya. Sing bakal iso nyayangi awakmu sing kuwi awakmu dhewe. Semua dari dirimu. Pesanku siji. Pengumuman kudu sayang sampai awak dhewe dhisik. Lagi nyayangi wong saklilengmu. Siji, kudu semangat. Jenenge urip mesti enek, sing jenenge rasa trauma, rasa sedih, ambek rasa gagal. Tapi kene kan roh dhewe. Dengan keterbatasan kene mau duwe duit awak kene dhewe. Ora duwe apa-apa nek selain kene. Pesan kumpul siji. Selalu sayangi awak dhewe aja mikirno wong liya dhisik. Awak lagi wong liya. Iso nek wis duwe anak, yo diajari anak sing apik. Pesan kumpul kuwi kudune Mbak Jessica iso berdamai karo uripem dhewe, iso menerima kabeh takdire kene, iso bahagia. Mungkin pokoknya awam dhewe sing berjuang nolak wong liya yo Mbak yo. Bahagia terus. Moga-moga dalam sing mencapai sampai pelaminan rezeki langgeng dunia akhirat. Dan duwe momongan, aku yo nang ponakan maneh. Tapi jadi keluarga yo Mbak yo. Sampai betul jadi keluarga tadi sampai bawa kan nomor siji adalah Pak Mbak. Bahagia terus ya Mbak yo. Bariki awak engko saja putus ya. Enggak, Bu. Ibu butuh aku tetep aku ada, Bu. Nek dia bela aku tetep aku, Bu. Aku ya bela. Aku sudah nangis loh, Mbak. Ini tenanan loh, aja terus pokoknya komunikasi aja ya. Ibu nek mriko lawang kula terbuka, ibu nek pengen ngoten kalih pulang kula tetep purun, Bu. Mriko ibu butuh apa ibu mesti tak tak tulungi Mbak Jess aku iki tak tulungi Bu. Mesti nek butuh aku iso bales tenaga Bu. Aku gak iso bales apa-apa. Aku cuma bales tenaga. Kalian kabeh yo guys sing maksudnya iki remaja-remaja sak rantaranku sampai sak rantaran di 20 sampai di 30 tahun itu adalah umur-umur sing kene iki rawane dalam arti kene iki ape nglarani awake kene dhewe apa kene iki ape nyayangi awake dhewe. Jadi tolong saiki wis banyak banget tentang kasus bunuh diri, kasus apa jenenge mengakhiri dirinya sendiri. Tolong you guys yo. Kuwi itu bukan jalannya kalian untuk menyelesaikan semua masalah tahu, ngerti enggak? Itu semua bukan jalannya kalian untuk apa sih kalian apa mengakhiri diri kalian terus kalian tenang, enggak. Itu malah justru menambah permasalahanmu. Oke ning dunia tapi ning akhirat.
ngono. Dadi nek tolong ya guys, jaga mentalmu. Nek sekiranya kowe ning zona sing iku menurut kamu enggak nyaman, keluar. Sumpah sekarang banyak banget kasus-kasus anak remaja ataupun dewasa bunuh diri. Jadi tolong nek lagi sakit hati nyanyi opo ngono guys, aja langsung moro-moro di jembatan terus bunuh diri ngono. Soalnya ngono ki selain kalian merepotkan orang lain, kalian juga menyakiti dirimu sendiri. Nek pemane agamaku iku nek bunuh diriku gak bakal iso apa jenenge entuk surga. Jadi tolong ya dipikirkan lagi ke depannya. Hidupmu itu yang menentukan dirimu sendiri, bukan orang lain. Jadi tolong bijaksana lah dalam kehidupan mengambil keputusan. Thank you semuanya. Aku gak kemana-mana dengan ibu. Ibu rasanya kayak ibu. Aku jajan tau aku kok pengen loh. Ibu mas. Aku gak tahu ibu mas tapi ibu sama Cinda punya Maer. Aku ini Cindanya. Betul. Aku kayak itu balas samamu. Paling balas sampai dong anakku bukan sana ya ono seneng sedih bareng kok itu malah ora iso ibu ora iso bales malah ando ibu kula sakit ditulung mikirnya ibu mirsani keluarga ibu keluarga mami kabeh ibu kula tenang kula ibu. Iya dok. Halo Mbak Hi, sehat Mbak Hi? Sehatnya yang ini kita dok. Alhamdulillah tapi nggih pun Iya sae. ini kita. Mau isi tebok reso tangi. Napa-napa sing penting kan pun awake pun mboten pripun-pripun. Bu, tapi pamitane bahagia udah menikah. Bu, cuma nangis ya. Bayi, matur sembah nuwun, bayi. Ngono deh bayi Bayi. Kalih Mbak Jess, selama niki 2 tahun lebih kula disayang, dirintangi. Kula mboten saged bales kebaikan keluargane bayi. Pokoknya mungkin bayi tak dongake terus sehat, panjang umur. Kula nyuwun doa restune nggih bayi. Monggo dilancarno Mbak ya. Amin. Bayi menangis, awas ngempet lo mboten nangis. Pokoknya bayi sehat-sehat terus. Bayi sepurane ya dok. Ya bayi situ mau ini kita. Mboten Seneng anak kok. iku penting bayi, pokoknya iku sing kula golek dongane bayi. Sangat ya terus lancar rezekine bebas jadi. Agak kecepet kan. Nggih bayi, Apa ya? Butuhan 3 foto. punya bayi. Usah. Rezeki iki istilahnya ngikut Mbak. Maksudnya kayak misalnya Usah kudu sugih sik nggih nikah menurutku ki jangan rezeki ngikut. Kadang kita setelah menikah rezekiku datangnya nggak tahu maksud kok beruntun koyo gak ngerti ya Mbak jenenge rezekine wong loro ngono ki Mbak. Matur suwun Bunda, bayi, ibu ngowajangi aku guys. Aku berterima kasih sing kayak iku yang tak butuhkan, kayak aku gak enek keluarga, gak enek wong tua sing iso nguatno, tapi ada alhamdulillah aku punya keluarga kedua sing gak henti-henti ning ngojani. Gak usah keker karo bojo, gak usah keker rezeki gak usah Masalah mengerti dibicarakan. Nggih, bayi sembah nuwun bayi. Amin. Oh, wis lancar Menikah kan menyatukan dua kepala atau kadang ada geger tapi geger ki sedelok wae Mbak. Nanti setelah itu ya wis baik lagi, mesti kayak kita mengeluarkan unek-unek monggo tapi jangan sampai sing pertengkaran di rumah itu jangan sampai keluar lah. Maksudnya harus diselesaikan di rumah kayak gitu. Jadi ben adem ning omah, jenenge mau menyatukan dua kepala itu nggak mudah. Tapi insya Allah nek TKT mau bulat gampang lah Amin, amin, amin. Matur suwun Bunda, wejange pesene iki sing Mas tak butuhkan banget guys, diwejangi, dikei pesen. Tinggal aku ke depannya Mbak Mas Zaki kayak Bunda kan wis menikah wis Bunda jadi wis wis asam garam Iya. kehidupan ki ya wis. nek cacah ngene iki yo cek kaget yo ndak tukaran sithik Oh, kok ngene kayak kok gini ya kok. Memang Sithik, memang kok berat Mbak. biasa. Pertama tetap kaya piye ya kaget lah. Tapi kan nek wis dilakoni oh ternyata ki berkeluarga ki kayak gini. Tidak seindah bayangan oh aku kok nek wis menikah bahagia ngene. Tetep enek senenge, enek sedih, enek guyune, enek nangise. Oh mama kok ngono ki Mbak. Tenan.
Jadi ini baru jadi kita harus piye yo ngerteni pasangan kita. Jadi koyo maksudnya egois iki dimpet malam Mbak. Kayak ngono, kayak Bunda pernah yo misale bojoku kuwi lagi mumbul Mbak. Aku lebih baik diam. Diam bukan berarti aku kalah enggak, karena dia panas Mbak. Nek aku melok muntah sisan. Perang kan Mbak geni karo geni. Kok nek wis diir lah baru tak jak omong. Ngono mau piye? Tapi nek dia wis lara Mbak, insya Allah bisa omongan yuk penak. Soalnya apa? Dia sudah dingin kepalanya, sudah unek-uneknya dikeluarkan ya itu. Ya itulah pasangan. Kudune kayak ngono iso. Nek satu mumbul kudu sisine metu. Ojo mumbul kabeh. Biar terus pokoknya sebar. Semuanya bayi. Terus pokoknya sing apik nek pokoknya sama pengen duran rene. Nggih, pasti. Nggih, panen bayi butuh sinten butuh tenagane kula nggih saged mek ngewangi tenaga nggih bayi. Pengen rene dolan-dolan. Kayak biasa nih, aja terus memutuskan lho. Mboten bayi, mboten akan. Kayak nek Nggih, mboten akan bayi, kula pasti. Sik nyedulur Cik. Kaya keluargane kula niki kan keluargane anu Mbak, maksudnya dia iki ndelok konten terus nek sampean gekne Mbak Sisi kan mbiyen ditakoki sak momone siapa yang anu kok Raffi kena opo kok gak konten karena sakit. Jadi Mbak iki mengikuti konten-kontene Mbak Ida kabeh iki dideloki Mbak. Maksud iki ngerti perkembangan apa yang terjadi makanya iki kemau Mbak Jessica anu apa jenenge Bemi pamitan bayi ya enggak apa-apa pamit Bah. Iya. Wong tak semoga lancar dipermudah. Amin. Bayi sehat-sehat nggih. Bayi yang sehat. Pasti nggih kula Semua nggih. Mungkin teko anak ngaku nggih bayi. Iya, mungkin dolan mriko. Kula pasti dolan-dolan kok bayi. Mboten terus pamit mboten anu mboten. Niki tok mungkin waktune enggak setiap hari. Karena Mbak Siska akan ngurus-ngurus dulu. Iya, Mbak Siska kan masih ngurus apa nih kan akeh tahap-tahapnya. Kula pamit nggih bayi. Bayi sehat selalu. Amin. Makasih Mbak bayi Jessica. romandi. Mboten wangi. Bunda pamit nggih. Makasih nggih Bunda. Terima kasih banyak Bunda. Bunda sama. Oke, Mbak. Gak usah nangis, terus ditunggu Mbak Siska. Makasih Mbak Jessica. Suwun ya Nduk ya. Ibuku. Tenan lho ya. Enggak. Dadah, Mbak Jen. Mama Susi. Loh, kowe pulang ya Nan? Nanti nek mandi sik. Dadah, Kinara dadah. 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 Muah. Aku Mbak sing sayang. Muah. Buku ketut Mbak urung atus iki. Bye bye. Bye bye. Mama apa Kinara mama apa? Keju. Keju. Bibirnya piye nek keju? Bibirnya piye? Keju. Keju. Tak pek ya. Tak pek ya. Apa Mbah? Ini namanya apa? Keju. Lancar-lancar pokoknya apa minta tolong. Ngiling-ngiling ngomongannya Reva. Iya, siap. Diri sendiri dulu. Siapa? Tiga apa? Oh gak bayi aku mau garai iki lho Kinara. Ora yo. Iki berarti aku iki. Aku jadi Putri Domas ya. Masa iya pengapit. Masa ngantan karo Putri Domas gede Putri Domas. Iku anu tren baru aku yo gelem Mbak Putri Domas. Mbak aku Putri Domas, Mbak. Anu nggih. Mungkin ten di Sing lanang wedok ngoten niku lho. Iya. Aku ngajak Mudin Iki kan enek lanange lha iki. Mudin. Bang Udin, Mbak Pandai ke juga. Dadah. Waalaikumsalam. Dadah.
Ya wes pemirsa, segitu dulu konten kali ini. Dinantikan konten-konten selanjutnya segala seru berikutnya. Coba di like, di komen, dan di subscribe, di share videonya, dan jangan lupa nyalakan tombol notifikasi. Dua dino ngomong ke pengen segera waras. Panjang umur selalu diparingi kelancaran, dijauhkan dari marah dan juga musibah. Intinya tak terbaik untuk panjenengan semuanya. Kita semua pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Salam untuk Maaf. Aku pengen gue marahi terbayang-bayang sing ora ca, makane tanganmu itu mengikuti otakmu. Bye bye. Sini, dadah sih. Dadah. Dadah. Muah, cium kok.